yang deh Mas aku nih, Kak Renten. Iya sih motornya. Oke, Mas aku nih. Espira kabeh iki yuk. 15.000. Carane pasar iki lho murah mbek 5.000. Kok ya sak ngono. Tak ngono kena kene ya wis ngono bangsa. Ya wis yuk iku ae. 5.000 yuk. 5.000. Loh, mau duit cilik ta yuk. Ramah oh, apa mau ya? Loh, ya aja lah, ya buka aku ya. Wes selesai meneh, sampean kamu saya. Ini ya? Ya wes ya monggo ya. Ya. Assalamualaikum, Ibu. Saya panggil. Kok kuwi piye? Ganti. Entek kan yo iku. Oh, ya alhamdulillah. Bagiane opo sih, Bu? Kok iso wae nak krupuke? Yo nggih panjang lengket, Bu. Walah. Ya wis iki, Bu. Kok mek 27, Bu? Kan aku pengen ke 20, kudune nggih 30 iki. Ya soalnya tak tangan dhewe. Ah sampe mepet, kok itu pasti saiki lah nang aku. Tapi gue kurang ya, Bu. Kan wis bagian ade. Ya gak apa-apa lah, kan awakmu jalan di kene. Untung-untung wis diselang dodolan. Aku takut sama iki. Assalamualaikum. Ya wes. Bisa, PKK. Ya Bu, ngirim. Duh, mau cari, enggak yuk. Ayo rebut, Miki. Untuk PKK putih loh. Oh, PKK nih ibu deh. Iya, ibu lagi. Ini loh. Oh, ya ini. PKK ini pun 200. No, kayak gosong. Loh, betul apa wes DJ mawon. Bon kok terus riyen nggih lho. Pun kan kono tadi nggih. Aduh. Riyen. Ya, apa jenengan iku? Assalamualaikum. Kita. Waalaikumsalam. Salam Yanti. Kembali. Video, ini tetap keropok. Nanti jelas. Kan siap lah. Dibayar nggak? Itu lekor itu sudah hitung tolong. Kenapa? Cuma mantan ya mau lagi. Aku mau blonjo ya. Minta nek 15.000 kok jenemu tek masakku ya. Jenemu tek 10.000. Harganya tapi dipaksa. Memang aku mentang-mentang sing dadal nek arek itu yo. Nek kesehatan dia gak disusui kok ya Allah. Kan kok bener ya piye yo. Nggih. Sampai-sampai kok iso tak budal ngaji. Jengon kan nek ngaji. Iya, mboten salah iku. Ayo. Antene gak ono gak nyari ta sak iki jenenge. Ayo. Pinten, Bu? Bayar. Rawas kawon, Bu, niki jenengan enggak sakit. Lho, kok betul niki. Wah, lami. Wah, nggih, pon, bikin mau nggih, sudah beli nggih. Kapunten nggih, Bu. Nggih, kan mboten napa-napa, pon. Sing penting bayar iku cek. Loh, iki lho Kosna. Yuk, jum iki lho. Kurang 400.000 gak dibayar-bayar. Lah ya apa ae gue. Lah ya negara kok tak badhe wae gak dibayar-bayar enggak sampean iki. Ya Allah. Allah, kebatute. Ayo iku adut pol ya jum iki. Kurang tak mantep iki.
itu wis udan aku guru blonjo. Bojoku ndek omah tak kei panganan apa iki? Nek udan-udan ngene naik blonjo apa yo? Enggak ya, golek-golek kok. Ya apa iki? Pilih-pilih, Bu. Allah piran iki. Saya mangat pisan. Mulai daripada yuk cum. Yuk ngene 5.000. Sampai udaran, Bu. Mulai yuk ibu-ibu. Ya kamu ya. Monggo. Bu murah-murah. Iya, Bu. Ya Allah. Ya ini kali. Niki ramen. Iki murah iku ya Allah. Tadi ku niki pun niki jenengan total. Niki 10.000, niki 15.000, niki 10.000. Oh iya ini kita deh. Nggih, monggo. Nuwun ya. Depan ya. Benjen mriki malih nggih. Nggih. Ibu-ibu iki nanti sih kok seminggu gak tau rene. Masa ibu-ibu tuku nang pasar lho. Tapi kan pasar ada tutuk kene. Ayo kita ditani kata koran dia ya mene kata rene. Ya, kata nggak ibu nukon aku obrak sing apik lan praktis ini. Lah iya larang iku. Bapak gak delok iku tak iku di pasar ta. Oh, kali Wis seminggu ibu gak belajar rene. Masa ibu tuku nang pasar. baru bu kok sama lagi. Lah iku Bu Yanti, kasih tuntut Bu. Loh, Bu Yanti kok wis belanja nanti Bu? Wah, enggak Bu, niki mang sekalian tumbas sayur. Tumbas sayur nanti kan aku dodol sayur. Kan gapura mriko lho. Hargane niki mau murah Bu kalau mbok cek. Kok kuatan tetep bisa persen. Loh, Bu Yanti kok niku sih mengkhianati aku sih. Ya wis, lek saya kata kayak diskon bayar tulaan kerupuk. Loh, kayak gitu aja Bu. Oh, wis kono kata kayak diskon maneh. Ya Allah, mokso sih wong iku. Wis aku meneh tak tuku titik-titik ae sing murah, sing akeh tuku nang Pak Supri. Kurang ajar ibu-ibu iku. Bisa ndek anak warung ya, malah tuku nang warung iku. Ayo ana Pak. Nanti, Ini bangun sayur itu biasa tau lho. apa? Prono, merah tuh pisang tak? Lo yang duit satu beli. Ini dibuci kok lembab. Ya dia Pak anu diusir tadi nonton lho Mbak, cek kali ngono lho. Sayur, sayur. Sayur, sayur. Sayur, sayur. Sayurnya Bu. Kalau ini Segar-segar asal kenero ya. Kan sayur iku gak oleh ini. dalam kalau lakukan dulu bilang bakso ini aman-aman aja. Ya lek dari bakso ya gak apa-apa. Aku lho dodol sayur. Kan kode-kode jelas. Ya sak karepku ta, wong bojoku iki lho ketua RT. Ya saya Pak. Doliku, apa tak RT nang ini? Ini ya kurung-kurung enak bakul sayur sing nyebarno sayur-sayuran semanung pestisida berbahaya. Aku mau nang kene rakyatku iku kena keracunan. Tanpaku mulai jalani jalan kali anak pulau rencanakannya Aman teko opo nggak jelas-jelas kan ngepel sini gak beracun. Mati gara terus. kalau Bu saya apa sih aku apa untungnya kayak aku Alah, kepinter apa ibu? Pedagang sayur acara kemesok. Tak ada dulu polisi kan ya, aku udah dulu polisi. Hah? Emangnya ada yang dulu polisi? Ih, apa tuh? Mas, sana, kita ini nggak bisa.
Pasupri kochiwo amrkota kamani rirsa yutum mola pasupri mole. Pak, kok wis mulai? Bapak Mang diusir le karo bodone RT. Dagangan disita kabeh. Masyaallah kok iso. Boleh jarine padha dodol sayure. Kok tega ya ampun. Ya wis Pak, dodolan nang omahe walaupun sepi. Ada tetep dodolan sepi Bapak, ana apa-apa. Man sayure le ora gak payu alum. Ya wis, Bapak tak ngasuh sik. Ya wis Pak. Bapak kakek Nandi. Blonjo. Mel aku. Gak usah, gak usah. Iku lah, ya kalau aku piye nanti gawe besok gawe sih. Wis mesti ngerepot. Ya, Tau kenal aku kowe. langsung kalau barang. Bapak ta, gak ono aku iku ya gak iso nggawa. Ah, ya Pak gak iso biasa ya dhewe kok. Mau nyerbu-nyer pasar gak nemu bakulan sayur ya. Aku meneh iki dodolan sayur gak ya opo lah kan dodolan. Coba sana pada sayur napa? Nggih Mas, kan kok toko kula wonten sayur. Wonten apa? Seger-seger ya. Nggih wis ayo Mas, ayo tak golek pisane sampeyan wis. Ah, ngene iki wis dodolan ayo Mas. Nggih. Ini Pak, sampean pilih sayur tadi kau kan seger ya. Murah-murah ini. Iki moga-moga. Karena pada cepundi. Gede seger-seger yo. Nggih. Mah, iki sak kilone 20 ya, Pak. Sayuran di. Masuk kali sampai deh. Pada kuning di sana. Entang ini ya kasih aku. Gede iki. Iki sak kilone 30, Pak. Kan iki 30. Oke, saya Pak Stelo nih. Ini sayur, Pak. Oke, seger-seger gitu. Ayam nih, Pak. Seger-seger aja. Seger deh, jangan. Ini pin. Loh, Pak wis mulai ya? Jeli nanti ngombe. Sampean wingi langsung dodolan dengar omahku. Mas, kenapa? Kita ini waktu. Enggak bisa. Sebenarnya aku kan dari ini. Sebenarnya kan dodolan saya bos ya. Sebelum Pak ini ke Bapak Pulau. Lagi sama ini. Oke Pak. Jauh saya orang ini. Pak, ini Pak. Enggak usah. Tunggu sayure seger-seger impor teko Cina. Mari go, wedhus seger-seger kaya ngene. Piro to mati iki, Pak? Jelas seger, Pak. Thailand punya. Tomat sekilo 10.000. Murah yo. Asli Thailand lagi. Asli, Pak. Tas teko barangnya. Iki cari impor. Kau bening ini. Enggak, Pak. Asli kok kono baune. Kau bukini yang ini barang tak gosip barang saya ini. Lho, Pak. Dagangan kok digonan di iki. Apa sih ini badan pengawas ini? Lho alah. Beneran gak sudah tuku lek barangmu kayak ngene iki. Aduh, begini sih aku ini. Ada listrik ini tanah gede aku. Tahu barang murah lah. Iki mang lah barangnya sih tambahan pengas mang. Sebab kok aku lak dodolan iki nih. Oh, wah. Lho Pak, sampean kenal lah wong iku mang. Iku RT sebelah sing ngelarang dodolan bapak lho. Ya kenapa kok sampean dilarang? Ya boleh.
Loh, oke lupa kama. Kenapa Pak? Senang, Sudah dengan pas kuliah ini. Pengamatan kula Pak, aku bapak yakin. Aku gak mah, ada sih lebih yakin ya. Loh, kayak pernah sayur tak? Ya Pak, wong iki hasil sahur. Kan ini, kan kafe ini. Ya Pak, niki musim sampe paring biyen. Saat niki kula makan kali bapak kula niki. Lah niki hasil sayur sawo seger ya. Jan sangar mungkin, saupan kon bahasa nyawa mungkin. Ya alhamdulillah Pak. Bener gak Pak? Iya li. Sama lapor sama nang kene kok kayak baju dinas. Aku nak ini jadi pengawas, deloi share-share sing ana kimiane. Lah ini barang iki iki. Loh, mana barangku mang yo? Loh, share-sharean nanti masuk kita di mang yo. Lu mati aku sayurannya gak enak kabeh iki. Bapak ini mana? Bisa kok aku ditikol itu loh. Iya lah aku bapak ini. Bapak ini kerugian sih. Lupa. Ini apa sih? Gratis mau winter Joko iki. Sayurnya kok beneran seger-seger ini. Oh iya sih, impor itu Cina. Sayuran impor saking Cina. Asli apa niki? Oke, asli saya. Cetak apa ya? Oke. Tapi aku tak bawa enggak. Oh. Dari kurang tak itu akan rikulo dari bagi fisika. Ini wayang mancing. Ini wayang buat nomor. Nah, ini iki yang proposal Honda iki. Pak. Ya udah Pak, dipangan Pak. Masa apa, Bu? Soal ini sayurannya impor. Oh. Kok enak ini? Ya itu masaknya kayak pancing kok Oh, pantesan kok enak. A few moments later. Bu, cek suwe dah, Bu. Sik Pak, sik. Emang sayuran kok Cina iki, Mang, Bu? Sik. Aku yo mulai Pak, sik. Atuh. Depan minta. Halo, assalamualaikum Bu Bidan. Nggih, waalaikumsalam. Waalaikumsalam ya, Ki. Bu saged mriki napa? Larane napa nggih? Kula lara weteng. Oh nggih. Mangke kula langsung mriko. Nggih, assalamualaikum. Nggih. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum, Bu Yanti. Ngapunten nggih Bu, mboten saged ngadeg niki sampean mlebet mawon. Lorone napa Bu Yanti? Niku lho Bu, sapi kula lara weteng ngoten lho. Oh, nggih Profesor Yen nggih. Nggih. Jenengan wingi dalu mangan apa? Nggih memasakan niku Bu, sak wingi mantun tumbas sayur, tak masak dhewe teng griya. Nggih. Sampeyan niku nggih resep obate damel Bu Yanti. Nggih. Oh, nggih. Iki nggih. Niki 3 kali sehari nggih. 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 Matur nuwun nggih. Nggih, kula pamit riyen nggih. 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 Woi, pipi kula yang mantep kakak. Aku ceklo ngomong. Aku nangis. Kalian Nggih. Assalamualaikum. Bu Yanti. Nggih, sampeyan iki niku sakite niku gara-gara sampeyan maem sayur sing niku enten bahan kimiae. Nggih, nggih. Nggih, Waalaikumsalam. sampai kurang kira nih PKK-ne. Kalau itu kurang seket yuk, mau aku kurang 100 saya lebih. Lah iki wonge. Elek iki kita bayar PKK. Bu, ini Bu. Jarene lama betul. Iya, Tong. Napa yo? Bu, aku ini kok ada salah. Kira mau. Aku iki lho tak eling-eling masak iki lho. Gak sayur ya? Iya, Bu, saya ambil. Ikut tak? Kalau sambil dulu periksa, kata si nonton. Kan tenang. Iya, saya kira cuma. Ya. Saya curi dia apa sih? Bu, ayo nih. Kurung-kurung warga apa lho, lorong mati kabeh racunan. Lapo ngale, papaya ngale kono aku wis bau sakit cilik kok ditinggal. Wis akan dhewe. Asli sayurane iki kok boleh iya. Mangga kemarin murah. Yo iku mangga sama mangga. Iku apa iku? Lu Bukan kebetulan tekanan polisi sekarang. Apa, Pak? Kenapa kok ada aku? Aku ada gitu. Bukan saya mana yang Aku gak tahu aku. Ini amat nolong. Wes, wong loro ya lawe kantor polisi. Mbak. Astagfirullah, Pak. Nik. Yo ayo Bu mau nggak belanja susiran masih segar lu. Loh, ngapain di mana? Salah. Belanja sekali.